Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini kerja jabut berapa bos? Kepanggah wong iki neh jan. Terus tanam lagi. Dene Mas Andi. Kayak ora tanduri brambang kok. Terus apa? Tanduri apa margone darpong arek? Rawe. Kurang. Tanduri suket ae wis. Tanduri suket jare. Tanduri suket kan iki ngepeni wedhus. Brambange kok gede-gede bah iki ya. Bae. Bae. Kok ngene iki lho. Bos. Tapi kidung aren kok gak enek suket iki. Biasane akeh lho sukete. Kilo obat apa kae? Nanti kae ngarani. Hidro. Gandasil. Ada Iki gandasil iki obate. Gandasil Gus ya. Gua namu kadang barbar ki piye yo? Jebute Gus. Mang dino ngono. Lagi mang dino. Beyo. Mbok go penggiat mau piye to rae? Iki tumbang sari. Nah iya. Terakhir duit dus yo sukete kanggo brambange kanggo Gus ya. Wes kena setan iki. Iya. Kerek sak gulut ki bos, sesarek bar kerek nali tok ki. Aku dingin diwet. Wis saiki entuk kerjaan jemput brambang ya. Iya tebos. Sembarang gawe bos iki. Sembarang ya. Sembarang gawe. Oke, siap. Wis bayaran iki lho. Masa wis bayaran. Bayaran setengah sak jam balas 50.000. Nah, lek kena go modal mancing kok. Ngomong anjing piye adu pitik ya. Atuh pitik. Apa sing golek pitik anu? Aku duwe pitik. Apa Mbah? Duwe pitik apa, Mbah? Dangkok. Sotarung. Lah iki go tarungane, Mbah. Kan urung ditarung, urung dianu. Wani tarung. Urung didu. Urung didu lho, we. Lah ngono gudi. Gedhi lho. Babon, Mbah. Agak golek babon. Ini, Mbah. Lah nek babon Golek sing iso tarung, Mbah. Babon iki kan Pak Nur anake. Goleke sing iso tarung ki Pak Nur, Mbah. urung dianu, urung gelem anu, urung ditarung, urung. Lul. Ono ya bayi golek ram-ram nyakot. Mau Mbah nek galak aku. Enggak golek sing kalem aku. Lah nek galak kaya menang. Menangan apa? Malah cerewet ditapuki Leren sik. ngene niku. Bar ki kok nali engko bar ki. Alah ki kok bajang. Bajang. Ora iki wong kerja ya. Iki wong kerja ya. Sing nali awake dhewe yo. Sing nali awake dhewe. Nggo wong sitok tok kok kono. Sitok sopire kae. Sitok bos e. Iki padha ngono aku sing ngisor ki. Ki wingi masuk cilik apa gedhi? Oh iya padha ngono aku sing ngisor. Ki kudu ya rabuke kudu wani iki. Gedhi sakmene iki pokoknya ndampol-ndampol. Ya. Padha ngono aku sing dhuwur kae. Jadi sumosro. Ya iya. Ngono aku rencanane sing cilik tak rabuk ping 4. Iya. Mas Paritan. Sekali datang. Kamu iki suketin, tak ewang ngeretin kok. Sowo prota suketin. Aneh ndi yo? Krungu nih. Lah karo rono tak kira arep mulih kancane urung bar lho. Alhamdulillah. Iki lho bos, entuk sak meneh biyane iki lho Mas. Wis bar iki. Pai piro iki brambangmu ki? 26. Nah. Iki bose iki sing nuku. Iya Mas. Ndi Mas nganjuki ndi Mas? Bilangan. Engko delok nang YouTube ya Mas. Delok nang YouTube engko entuk sak meneh biyane iki lho. Apa? Sik kok. Enggak. Iya. Piye sro kata-katane?
Panas bolo. Panas iki poso. Poso. Lemas. Lemas. Lemes. Nek ngerti edokan? Wah, semangat. Semangat ya. Oke. Edokan semangatku kok. Ayo. Semangatmu pokoknya. Iya no. Oke. Aku semangat tuh. Kesel bolo terayo poso lho piye. Iya. Nah, Oleh mangan ya. poso men ya. Alhamdulillah wis bar men. Wes gak iso muni ya. Wong-wonge gak iso muni iki lho wong-wonge delokan iki lho. Limen wis gak iso muni wonge. Wis bar. Kenek piro Mas? Anak 80 ki. Kenek. Gawone sak 80. Gowone sak 80. Ya 70-an. Dek enek enggak 5 wae enggak. 18. Dak. Yo konone. Iki brembange rutin iki. Ayo cah, gorono cah. Ono lho. Ono, gubuk ono. Gus. Ayo Rono. Mas. Ndek, anu sik aku. Kalau udah tes. Ono lho. Look. Nang gubuk ono. Enggak, rokok aku. Hah? Kawal bae. Hah? Awal. Mana jeblok. Enak mbak. Ayo kawal. Pas luhur iki. Bar bos. Nek kono ben dikawal, Mas. Seluk. Suwun ya. Ya. Nek kono wis bar. Yes, Mas ya. Vlog hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.